Oh, capek gunung mas, capek gunung langsung reok. Saya tak konfirmasi saya pak ya. Iya, capek gunung. Neng rokret mas, rokret. Gue terus gurunya dong. Dong, klik. Nah, jadi. Aja, bilangkali tong dutan saking ingkang muga gati, tumapaking adicara inggih menika ginang jago, kairing kanthi gending tayub minangka adat Wididana ingkang kalampahan wonten ing tlatah Dukuh Kondangan Budi. Swaga sinarengan kalian Dika Manunggal kula simagaken kasuwun pamundutan inggih menika wonten caping gunung. Thank you.
Gede-gede kemampuan yang bicara hidup jatuh sambung katuran-katur kejut jumatan sakyan yang baranggakan semua putri dengan sambung biniji dari akhir kegiatan sosok binatali dan sakit akhir begitu di dalam dengan sama kalambakan warning telata di satu daerah kecamatan daerah Kabupaten Blora Jawa Tengah Indonesia. Ayo berikut Binagari Pamundutan saking Boko ingkang batu bugati panjenenganipun Bapak dan Ibu matur nuwun sampun ngaturaken setunggal tatapangan mugia dadosaken rumah penggalih kanthi adat jagoan ingkang sampun kalampahan. Yuk silakan kalian bidang musik atur panjenengan jumateng panjenengan khususipun inggih menika tamu undangan sedaya sakyaning marundhak Agung Suroputri ingkang tansah satu budak dihormaten minangkani pamundutan saking ingkang hatur bugati tumapaking adicara nggih jago sampun kalampahan inggih menika gending tayub sinargan kalian Dika musik kagunganipun Kang Mat Jamal dalam karya wonten Jamal profesional audio reda sound system dan inggih panjenenganipun Bapak dalah Ibu ingkang kawedhalan kalau menika sami derek rawuh kedengaken swasana katuran segeng rawuh sedaya kawula